Wis lep kok. Yo. Apa? Lambada. Ya oke. Bila kamu di sisiku, Ya, hati rasa sakit. Hop. Ya. Se. Ki mau jarene lambada. Iku sambil kamu. Endem we. Ora kok ngono kuwi. Kowe ngerti to? Lambada kalai karo sadu. Ya. Amarga apa? Ku nek lambada goyangan nang ketok, nek sadu kan meneng. Diam. Dan Diam. tertidurlah. Bener lah. Intul. Nah, Guyu sik. Ah. Kuwi lho. ya kaya ngono kuwi. Nek wong nek ngartekke lagu musik nyanyian do beda-beda. Ya. Versine beda-beda. Bener awake dhewe. Ya. Nek di mata sing wong kuwi ping 7. Ning iki mau ditunda. Tose pek. Kaya ngono kuwi lho. Ade kan senengane hobi nyanyi. Kaya ngene warung-warung nganti bangkrut to. Gari apane? Ampase. Lah, ya kuwi amarga apa? Kurang rata. Kan beda to kuwi. Karena rong versi. Ada sebab, ada akibat. Sing penting kuwi awake dhewe kumpul wae ra apa-apa. Sing penting aja nyolong. Asune. Nek nyolong. Lah iya to. Bener lah. Lagune ra lali to apa to mau. Lambada ya. Lambada. Oke. Bila Sik. ora sido. Iki ora lambada ya betul lah. Ya. Aku mumet. Gus. Iya to. Lambada lah gue piye? Sugeng dalu. Lah, lalu Iki gara-garane nek awake dhewe kurang totonan karo kaya ngono kuwi dadi Sek. dia mumpet. Bose, meneng ase, tak terangke ya. Apa? Lambada ini lho lagune. Rungokno tenanan lho ya. Ya. Bila kau Lek padha aku lah. Aku tukang gitar lho. Ora kecu lho. Aku lah tukang maling lho. Bisa aku mbah. Mbah. Saiki dadi penggitar. Oke, siap. Ya Gus. Lanjut. Oke. Kan mau kan Sesuk meneh wae. lambada. Lambada. Oke. Kapan? Apa sesepuan itu, Gus? Ah. Lagi gawan ini. Inilah saudara-saudaraku. Mbah Margot. Guyon wedangan dengan Mbah Margot. Bebek. Ini. Kayak misalnya. Untuk mompong. Aku tak sesuai.